kawanggo sagung cacahan nanging sang ngedangi keping sang gresikan go putra nganjuk saking wiyati sang gresikan ko putra nganjuk saking wiyati ayo Cok. nyambut gawe Rama hanya nyurakan sambatane kenes kandang yang pramatyaning Medya Tama ya mas ya mas kandang ing pramatyaning wasana mula nadyan wena gojel wita kanda aramajayane anglelunga ngajodho kembang matara galo sekar melati canda kaya minolas pindha golekon cana tembene tansah mulat demat lara asmara kanda aramajayane anglelunga ngajodho kembang matar galo sekar melati cendha kaya minolas pindha golekon cana tembene tansah mulat deman lara asmara ya Prapiarsa kakung lan putri keparang hambukane areyok tradisi
saking dusun ngroyon iki krida puspita jati sampun siyaga ing gati menawi lepat nyuwun gunging pangakesambi kaya ngene rasane duren ngombe tajen lagi rasane kaya ngene wong barang sinden wirang isin tak lakonane wajik kletik gulane Jawa yen ra dititik kok kurang dawa ajalah ora enak awake dhewe ora kepenak suwe ora jamu jamu pisan godhonge jati ala suwe ora ketemu pisan sing ati-ati udan krimis aja dandan wong manis dadi pikiran ala jangkrik mlebu kloso sing dilirik ora rumangsa wajik kletik gulane Jawa luwih apik tur prasaja prengori cagak pemean ora wedi diajak pepean godhong nangka sanding wetso aja sembrono mundak ora bisa ayo lunga ning karetan ana ulane bojo prawan koretan kacek sithik pilih sindene ireng-ireng bolonge tengah timbang injen mlebu wong omah jangkrik mlebu kloso sing dilirik ora rumangsa korat karet gorengan kopi srandalan cincin diseret jaran amit-amit rondo saiki dijiwit jerit disenggol mapan korat karet gorengan kopi srandalan cincin diseret jaran amit-amit prawan saiki dijiwit jerit disenggol mapan ae ya Panggor mirama lamba galak-galak reyoke slendro padet songo moga dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan baku Panggor wirama lamba galak-galak reyoke slendro padet songo moga dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan baku ae iya ae iya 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 li tansah gandrong kapan rina wengi tansah gandrong dasar kepara nyata gandrong tumatine kemakmuran tumandang sagung pamiyarsi keparangan awala anggukati kesenian jaranan klasikan iki krida puspita jati rama kemalanipun ampeluri budaya ing tilohong nake tatat gambang saya semi grembaka ayo ta
kowe becik paten nono timbang para pisahan lan jagat sulestya takrek wangi samodana marang kula warga garwa lan peputra lewat jenjange ngalesmo kowe ang pandang rasane atiku padyan musling serius wako aku isih mampu ngladeni salahmu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kandika hang trimpo urip ana kutha gedhe kowe tak sukoke panasa isine nadyan apa wae nadyan sesidhemat mastika sempadan yo li ayo to ya prakanca dolanan ning copo padang bulan padange kaya retno rembulan nene sing awe elengake aja pada turu sore aku melo dolanan kanca kabeh aja padha ninggal oya sapa sing menang kalah menang aja pada jutaan yo ae iya yo menirat semere ketemu tetipe kerat krungu lagu desa nerat mayar sawo banyu yo yo ayo toh yo Aciku sing jaran goyang Warda-warda tarunane jarane tresno kendang ingsun nalan trasma lera prawira nengah ing prawadya aji sekaring pranggang mudolan gunung ayo toh
iya tending ngonggong tengah budaling amatyo senadyan gumorong tambor swarane sinada ing lupa suka dadi panggrepok asur tambur tanah peri asuling lan selompret kumpong mamurahan hati dadi prangkoso bending ngonggong tengara budaling matya senadyan gumorong tambor swarane sinada ing lupa suka dadi panggrepok asur tambur tanah peri asuling lan selompret kumong mawurahan hati dadi prangkoso ya ayo yo yo iyo iya la li iya iya la ayo toh kandas lomas witing klopo kandang ngono ning ing para saratula ya mas kawi dewa-dewa ning Baskara hati ning pramiraga tante jane golek isi podang kuning yo ya ayo toh ya iya lo ayo toh iya ning sisih kidul tanah Jawa tumununge ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora sempat sabar waya ora ana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiane apa sorayan dewa ora ana tandingi katon sumunar uga nyang semake ora angger dewa bisa nyakasekake penyi rara kidul kang
kembang jumeneng ana ing segara kidul anyi rara kidul kang jumeneng ana ing segara kidul ayo jo tore putih ditandur ning kebon agung tore ala tore putih ditandur ning kebon agung celeret tiba nyemplung kapundhung kembange apa mbok ira kembange apa kembang ala kembang jambe dironce-ronce kembang jambe dironce-ronce ayo do mergawe uyup rukun tandang gawe mbok ira kembange apa kembang ala kembang melati aku milih kembang melati kembang ala kembang melati aku milih kembang melati ayo padha nonton reyok lan campur sari mbok ira kembange apa ayo yuk iya lir ilir tandure wong sumilir tak ijo royo tak sengko temanten anyar caangon penek no blimbing kuwi alonyo penek no kanggo baso toto tiro kumitir beda ing pinggir tontomono srumatono kanggo sipo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya suara sura iyo iya yo iya ayo yo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adam taman fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi wong Islam wajib loro ngelmu agama gedhe cilik lanang wadon anom lan tuwa longgo sak jam ngadep guru luwih utama yen ora mulang ora ngaji ngarungokno ya
ngetan baling lan napa setyane kelakon timbul sikarane ayo bangun nagarane blarak disamber kewaton cocok iramane kandur semampir pundak sida wurung bejane ngawak po ame-ame abelalang kopo-kopo siang makan nasi kalau malam minum susu susu prawan rasane koyo es degan susu rondo rasane kadaluwarsa ireng-ireng bolonge tengah timbangin jeneng mlebu wong omah rojakane nangka yen ra dititik kok kurang dawa yo iya iya bending ngongkong tengor budaling matyo senadyan gomorong tampur wara swarane sinada ing lopo saka dadi panggur pok asur tambur antara peri asuling lan salompret aku mong mawurahan ati dadi prangkoso bending ngongkong tengor budaling matyo senadyan gomorong tampur wara swarane sinada ing lopo saka dadi panggur pok asur tambur tanah perni asuling lan selompret aku mau mawurahan hati dadi prangkoso kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem muga mulya kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem muga mulya Bandungan indah Bandungan maju pranyata kanggo tuladha amring tandha ing kalebu sajeroning desa muda-mudi ayo padha sayuha Bandungan indah Bandungan maju pranyata kanggo tuladha amring tandha ing kalebu sajeroning desa muda-mudi ayo padha sayuha ayo lah iya ya demit iso ngomong barang ki demite KPJ iso ngomong jebulane ya ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja ratu buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gedhe putih
สวรรค์ธรรมานสินตอนเย็นชาโมลีอากนนางงานอินทราเจตลันปาติอเนกอันนมมานโอราวติคเตเฮลาเทลาอันนมารติออบปองที่ออบปองที่ออบปองตะกุกที่ลอกอย่าออกปอดปอดปอดปอดลอกมาเกิดกาเปตาติรังตาติอารังตาติอารังตาสมุกnangis gereng-gereng iyo wae iya iyo iyo iya Allah iyo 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 wae iya iyo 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 wae yo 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 ya hui sroku bata la elo sirama menyang solo le ole payung mondo sroku bata la elo sirama menyang solo le ole payung mondo lah kayak kok malah do jagongan do arisan ki piye ngadeg kok malah do ndeprok kok sapi arep mana ayo do ngadeg do joget kok malah do ndeprok wae Mas apa wis lali sliramu adek semono ya dolan karo aku pancen wis suwi ora tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu aja keton tetemongan karo aku dadi ya tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sapirasane wakone nucal dewe nglangut terus eling kancane jaman senono yang dolan rame kuya baru kono seneng atine Mas kelangan ting ali-ali sak dule kanggo tangga amat iki prasat kembe durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari iya yo ya gendeng ngaras jroning ngaras moyo janer kuno ukuran pindel
wadya bala anjreng ingkang puspita kasilira sami rana gones wicarane ya yo gak ya mas yo iya iyo la ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring selambar godhong napa yen ora sabar lowok rasida kaya ngene rasane duren ngombe tajen lagi rasane kaya ngene mas wong barang sinden wirang isin tak lakonane ayo mas kijing miring ayo mas turu miring andang olahraga ngandhak mak ya padha akeh sing dirya orek-orek motore mabur motor mabur gedhe rodane golek bojo mas sing gedhe dhuwur penak goyangane ayo mas iki piye ayo mas iki piye ireng-ireng montore kanjeng gedhe rodane golek bojo sing gedhe kenceng mas gedhe kenceng penak goyangane kuwi sing jagane wong pirang-pirang kudune kuwi jarane lempune jatah umum padahal aku ya lemu jane ayo yo Bali orang Bali tinggal Bali selak mendung ayo enggak ke yo Leo yoi yo ha oi ya yo wi kok dadak njaluk kawin barang to kowe ayo iya awas yo lo ora usah digotong mas ben bali dhewe ora kuat iya iya monggo untuk tarian selanjutnya untuk segera mempersiapkan diri nggih kersane penonton boten kesuwen teh nunggu nek urung dandan gorene tak dandani